Nuhun sewu, Pak. Sing jumlah di toh, Pak, Pak Ganjar. Pak, niki enten anak buah sampean seniman boten gelem ngangge masker, Pak. Wes. Iki. Tapi akan mulai wae piye? Mudhar aku e. Tiwas dandan. Lah tenan kok masuk ente sepundi? Eh, omong sing cetha to, kuwi gubernur iki. Iya. Putau ini tanggal ya sing ngene kok ora ngomong rasa kecutan. Iya deh, ngene. Ora sah kemrungsung. Gubernur iki nawan yen sore iki dheweke Petruk. Mergo wis nganggo Petruk kene. Iki wis Petruk. Iki wis Petruk. Pak, nyuwun nasihatipun kangge buta cakil niki, Pak. Ceritane piye kok aku mbok kei Petruk iki lho. Kula dhewe nggih bingung nggih, Pak. Lah kula niku jane njaluke dadi cakil. Soale nek cakil niku nggih mboten sah nganggo masker soale niku congore pun dadi masker. Sik, jane cangkemmu sing asli ndi to, Le? Cangkemmu sing asli sing ndi? Iki cangkemku. Nah. Oh, nggih masker, Pak. Lah iya. Lah iki aku lagi wadah aku nganggo masker. Yen ini orang nganggo masker. Oh. Tapi ini nganggo masker. Oh, nggih, Pak. Nek rada ado. Jarake. Lah kowe ngomong apa? Mu nyemprot-nyemprot ngono kuwi lah ya. Oh, nggih, Pak. Iki coronane iso nyebar. Nek niku mungkin nyemprote kena siung nyabang. Nah, mulane kuwi. Niki. Pun mulo sik. Ngabar. Ngabar. Kok padha aku mati dhewe. Ayo. Sing ngono aku butuh masker. Butuh. Oh, nah. Sik ta iki apa ki, Mas? Ngene sapa ki, Mo? Waduh, Pak, niki yen mboten dibalekke tombok lho, Pak, lha niku mulane niku coba. Wis nyewa. Wis nyewa. Iya ta. Iki engko piye? Wis njalke wae kono. Nah, nah, iki. Nah. Tinggal masker. Aku. Nah, nggone dhewe. Wah, lho, maskere wae merah putih kok ya ta ya, ya. Mas. Kuwi ora maskeran kuwi ngeyok jenenge. Kene aku gak ora piye carane takon kuwi ngene iki. Wah, angel nggih, Pak. Angel nggih. Abak-abak ngatur buta nu angel nggih, Pak. Nggih. Lho, iki lho. Enake diapake kuwi. Lho, lho buta nggih kajenge, Pak. Golek buta sakniki angel. Buta cilik-cilik dereng mentas e. Lah piye ta? Lah niki sakniki wayang Ngesti Pandhawa nu kentekan buta mergo sing tuwa-tuwa pun dipateni kalih babangan. Lah iki. Ora iki bener-bener piye carane jangan nganggo masker kene iki. Oh, ora ya ngene, wong kuwi wis kaya maskeran to, Mas. Iki buka kowe ora apa-apa. Iki digawa mengko dienggo yen wis ki dicopot maskermu sing asli. Wis kowe dienggo oleh-oleh. Dienggo oleh-oleh. Iki ngekei contoh Pak Ganjar. Ora mung perintah tok, beliau juga memakai masker dimanapun selama ada pandemi corona. Ah ya bener-bener ngono kok piye iku? Wis aja omong aku ora mudeng omonganmu. Ya kok kok dene takon yo kene iki mutu tak omong karo suara yo kene iki. Kok malah kowe perewangan nih. Aja omong sik aku tak takon. Nah, Pak, nggih. Maksud tujuan panggung kahanan iku napa to, Pak? Lah niku, niki pitakone apik. Lu apik bar dicet tok. Lah iya mulane niki pita. Kene ngeraine bar dicet ngene iki. Berarti Mas Gareng. Pripun, Pak? Kula niku disambati kalih tiyang kathah. Nggih. Mahasiswa. Raiso mulai. Laras, laras. Kiriman ya rames. Oh, mesti. Ramesti. Nggih. Sok teko sok ora. Nggih. Nah. Ya pet. Sambat biar pet. Nggih. Terus pripun iki Pak Gubernur? Lah kula nek mboten entuk mulai terus sing madangi kula sinten? Iki pertama, Mas. Ngoten. Mahasiswa. Mahasiswa. Sok Indonesia. Niki sing teng mriki. Teng Jawa Tengah. Ping pindho. Nggih, Pak. Buruh. Buruh. Ana sing kena PHK, ana sing dirumahkan, ya toh? Laras, laras. Kuwi ya padha wae, sambat. Pripun, Pak, niki madange? Lah nek kula mboten saged madang pripun? Nggih. Bro. Bro. Bakul. Pedagang. Dagang. Dagange nggih sambat. Lho, lah kabeh iki sambat iki, Mas. Lho pedagang. Pedagang sing enten dagangane. Lah ya merenek dagangane. Lah enten lho Pak, pedagang sing ora nggo dagangan ya enten lho Pak. Apa kuwi? Wah, ampun mriku. Ngoten nggih, nah, pedagang. Dagang. Pak, kula bakulane mboten payu. Niki dodolan teng Semarang, dodolan hik. Hik iki apa kek? Hik, gilo-gilo. Angkringan. Angkringan yang cara Semarang gilo-gilo. Gilo-gilo. Nggih. Niki kok kula jam 8 niku kan bubar pripun? Oh, no. Sambat meneh ra iso madang. Wis piro iki, Mo? Pedagang, mahasiswa,
terus pegawai, buruh, pabrik. Buruh, telu ya. Oke. Dulur-dulure jenengan. Napa, Pak? Sing nang Jabodetabek kena PSBB ra iso mule. Sing merantau. WA, WA. Nggih. WA. Wah. Sambat. Sambate melalui gua. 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 Karo medsos. Medsos. Kula nggih mboten saged mulih, Pak. Jenengan tanggung jawab lho. Ngono kuwi Mas piye sapa? Lho. Sik napa? Lho kok jenengan sing kon tanggung jawab lho. Napa jenengan sing gawe wong niku? Lah niku, niki pertanyaane niku pinter. Lho kok iso jenengan sing tanggung jawab wong sing lairke mboten sampean, sing gawe mboten sampean? Kula ora nglairke nyetrum ya ora. Ora. Lho. Nggih, mletik mletik sithik ngoten. Lah niku niku ya njaluk niki pripun Pak Gubernur. Nah, pun ngomong akeh niku wau. Nggih, nggih. Nah, keri dhewe kula ndek men pit-pitan. Sepeda. Ketemu pit-pitan. Goes, goes. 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 Ketemu seniman-seniman. Lara. Ketemu aku, ketemu aku. Sambat kabeh. Nggih. Ra iso manggung. Nggih, nggih, Pak. Pengerti ta? Nggih kula. Lah iya. Kula pirang-pirang titik BTL, Pak. Lah. Ngeten, Pak. Yen sambate seniman beda kali liyane. Piye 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 piye. Yen seniman niku sambate enten rong perkara. Monggo. Seniman niku sambate jelas kalau masalah uang jelas tidak berpendapatan. Tidak semuanya berpendapatan. Merasakan. Nggih. Ning sing parah seniman niku sambate emosionalnya tidak tersalurkan. Emosionalnya. Dadi nek emosionalnya ben tersalurkan jenengan po manggung ngene iki. Ngeten iki. Wis rasane dibayar. Nggih. Ketok sing nonton ra dukung aku. Hah? Sing nonton mboten dukung kula. Lah wong sing nonton ya mau wong 17 ngene iki to. Nggih mboten apa-apa. Niki lho, Pak. Niki lak suwe mboten manggung. Nggih. Niku seniman mesti stres. Stres. Stres pun. Yes. Pun ora ora ana entuk duit utawa entuk duit sithik ora masalah. Ning iso iso membuka karya dinikmati orang Pak. Ning niki kula nggih stres milih. Lah napa? Pun entuk panggung, panggung kahanan, neng stres mulai. Biasanya sih nonton pulau nu wong ngebek mulai pak. Niki ngeten niki. Eh, ya gitu. Pripun? Enek wayang ini niki. Loh, lah kulo ajeng dadi gubernur nggih mboten dipilih kok, Pak. Lah ya mulane. Ya ta bener ta. Nah, nek wayang ini iki. Nggih. Mas wingi Mas Didi Kempot Sedo. Nggih. Nang kene gawe tribute dengan Mas Didi. Laras, laras, kula nonton, kula nonton. Nonton? Nonton, nonton. Lah kuwi nang FB ki sak juta punjul. Oh. Dadi sampean aja cilik ati. Lho, mungkin iki rong juta. Oh, sing nang dhuwur gendeng kaya kita ora. Kita ora ki. Niku walet to, Pak. Hah? Walet. Hah? Manuk sriti niku. Oh, berarti kowe ra poso iki ngerti kok ya. Oh, poso, Pak. Oh, poso to. Niki gagepen. Gagepen. Nggih, nggih, nggih. Bar kuwi, Mas. Kabeh do ora iso panggung. Pripun Pak Ganjar? Karena kabeh wis sambat. Aku ngobrol karo kanca-kanca. Sik tak iki. Masker kok malah nyokot-nyokot. Nah. Okay. Ngomong karo kanca-kanca, piye carane gawe panggung? Nek panggungnya ora entuk rame-rame. Ngeten iki. Nggih, leres. Sone ora entuk banter-banter. Boten. Sing nonton nang omah nang YouTube nang FB-ne Pak Ganjar. Niki bot. Sing wani nekat teko kene lungguh wis diatur ngene iki. Ngeten, ora gelem mulih tanpa sangu. Nah, hah? Lagi saya buatan gelem diatur, boleh tanpa sangu. Oh iya. Oh ya diatur. Nek sing diatur nyangoni. Yora. Oh, ya wis sakarmu. Ya. Iki diatur kabeh, ana jarake tur nganggo masker. Masker. Lah ngono kuwi. Dadi walaupun di sini sedikit penonton, tapi di dalam kamera itu beribu-ribu orang. Lewat channel Bapak Ganjar Pranowo. Channel apa? Nun. Channel Ganjar Pranowo. Lah ya channel apa kuwi? Channel YouTube. Oh iya iya iya. Belum channel kuwi dipromosikne, iya. Pak. Apa apa channel apa? Bagio Gareng Asli. Bagio Gareng Asli. Subscribe, subscribe. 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 Oh, subscribe. Saiki wis pira sing subscribe sampean? Estune 180. Kulo Pak percerita nggih. Kulo gawe channel niku saploke jenengan bar tindak tenggen kulo niku Pak. Pak Ganjar dia YouTube, aku yo nyusul. Oh iya, 180. 90. Nah, bar iki engko tambah. Kuwi disakrepi. Sakrep. Sakrepe pira? Lu sing ajeng nyakrep. Iya sing arep nyakrep jaluke pira? Nggih paling mboten iso digi streaming Pak, paling mboten 1000 lah. Oh, 1000. Ora gagah jaluke mung 1000. Lho, nah. Lho sih sak akeh to Pak. Lho iya iya.
Niki suwe ora piye ngeten to. Lah iya lah iya. Nah, kuwi Mas. Terus aku gawe panggung tak kei judul panggung kahanan. Panggung kahanan niku tegese panggung kahanan, panggung sing miturut kahanane saiki kepiye ngeten. Saiki kondisine kaya ngene. Kahanane negara lagi ana Covid. Covid iki kahanane. Kahanane ya sampean-sampean ra iso manggung to? Nggih, nggih. Stres to? Stres. Stres ra iso manggung, stres ra nduwe duit. Nggih, niku nanti untune nanti jamur. Mulane kuwi. Buta ra tau. Angel nganggo masker angel niku. Ratekon. Nah, terus gawe panggung iki seniman-seniman kabeh iso nang kene. Saiki Mas, dalam Jakarta tekon. Nggih. Mas Ganjar aku entuk melu manggung ora? Entuk. Seniman Jakarta. Ora sah rene, videone wae. Langsung. Langsung videone engko tak templekke. Wingi wis tak ketemu Mas Jeli Tobing wis ngrekam. Mbak Rosa wis ngrekam. Niku ya model ngoten niku sistemnya jenenge napa? Mboten sing tik cerot. Tik cerot. Loro tarian tik cerot. Oh kuwi. Ora. Ya wingi ngomong nganggo IG. IG live. Live IG. Mudeng ra? Instagram. Pinter ya kowe. Wah. Oh, follower kula 10.000 wae. Wah, lumayan. Okay. Sampean follower 10.000 engko sing YouTube 1.000 kan pas to? Ya ampun 11 tok ta, Pak. Mengke caire kapan? Nah, kuwi. Nah, bar kuwi, Mas. Gawe panggung iki kanca-kanca do ngundang. Berarti malah disambut oleh dari orang seniman dari luar. Disambut saka luar kabeh do pengen tampil. Alhamdulillah. Karepku nggih. Ben kanca-kanca kuwi iso ekspresi, iso tampil dadi seniman tetep eksis. Syukur-syukur mengko sing nonton kuwi, sing nonton kita. Nggih. Kita kok gareng karo kancane ki rupane melas ya. Nggih. Apa ya ora pengen disumbang ngono lho. Ya, nggih. Jadilah penonton yang imannya tebal. Apa kuwi? Imane tebal kok weruh ngeten melas terus ngekeki derma. Nah. Bener-bener kuwi. Pakane bangsa ngemis aku kulino ngene to. Bener ta? Masalahe siji. Nggih, napa, Pak? Masalahe nang YouTube karo FB ku iki ora enak alamat dienggo nyumbang lah kuwi. Lah niku, niku Pak, niku jane enten kudune. Lah niki. Lah piye? Kudune lah peduli akan seniman. Seniman. Nah, so, mohon disumbangkan ke rekening. Mengakhir rekening kulo nggih tesih selo, Pak. Oke, oke, oke. Emang kono ana direktur Bank Jateng nggih. Oh, nggih. Iya, nah, rekeninge ku disalurke lewat Bank Jateng dienggo seniman. Oh, saged nggih. Coba njaluk ora nang njaluk. Pak. Pripun carane pripun ngono? Teko niki ngono. Lho, lha sing gadha channel jenengan lho, Pak. Lho ya ora ya sampean sing ngomong. Lah sing dadi gareng ki sapa? Remasane aku pemainnya apa piye? Piye iki aku piye iki? Woi, kowe mati yo sik kaya ngono. Hah? Iki sing urusan duit iki. Oh iya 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 iya. Iki urusan duit. Mriki. Pak Dirut. Wah. Pak Dirut. Gareng. Nggih. Waduh. Ya. Jane aku arep buka iki podo aku wis putih-putih sithik ora masalah. Nun salu Pak Dirut. Wah, keleresan. Pak Dirut. Ndedo. Ya. Nggih, pun. Mengenai ini sumbangan ini. Lha kok sumbangan iki piye? Pencarian dana. Oh. Donatur untuk ini sumbangan. Pak Dirut. Jadi kalau pentas-pentas seperti ini kan itu biasanya di TV, di channel itu ada tulisannya. Running text-nya ya, ada. Kalau mau nyumbang begini-begini. Itu kalau dari perbankan umpama ingin Bank Jateng lah. Jadi Bank Jateng yang membantu gitu caranya gimana? Nah, gitu. Pak Gareng mau dibantu oke apa sithik? Nah, kowe cilaka ora kowe? Kula tasih manusia normal, Pak. Bukan manusia setengah dewa. Jadi saya tetap memilih yang banyak. Oh. Lho aja to, Pak. Lho saya bilang banyak itu bukan untuk saya sendiri, untuk grup saya saja 80 orang, Pak. 80 orang. 80. Ngerti pendowo tuh personilnya 80 orang. Oh. Sekitar kalau lebih ya berarti saya lah, Pak. Kalau melalui Bank Jateng mudah, tapi biar nyentuh yang tadi Pak Ganjar tadi ada jutaan ribu. Coba diceritain akibat COVID ini berapa puluh ribu seniman tradisional kayak penjenengan ini yang kehilangan pekerjaan. Coba cerita. Dan katanya rantes banget tuh. Wah, sumbangan itu. Sumbangan oke. Okay. Ngono lho, Mas. Kula nu saking ngenese pun mboten iso nangis, Pak. Tapi ya.
Niki garing ngono apa piye? Garing, garing uluwe garing ngono. Mboten garing mulih mergo pun saking ngenese, Pak. Oh. Kulo niki jujur kurung ngene iki ya. Jujur nggih, Pak. Nek mulih kuru niki mboten perkara kelangan job, Pak. Lha piye? Mergo wedi kare bojone ngono lho. Berarti ngeten, Pak. Kulo pribadi ini itu saja sudah kehilangan job kurang lebihnya 20 job. 20 job mulai Maret. Saya terakhir saya catat saya dengan Kabupaten Karanganyar di Batam. Nah itu. Oh. Itu saya terakhir, Pak. Setelah itu stop, enggak boleh ada orang berkumpul. Akhirnya BTL, SBT mon BTL, Pak. Sambatan mon batal. Lho yang sewulan 20 kali ini kira-kira pinten Mas Gareng? Coba. No. Niki kira-kira dihitung masih se- pas tanggapan tuh pertanggapan kira-kira Pak standarte ampun kulo pripun ya standarte kulo mengke keduren oh gayane lho oh ya yes yes oh ya ya lho niki kare kulo ngetokke aku ku wis dhuwur lho ya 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 wis mboten ngene nek ki jenengan ki pira nek Ngesti Pandhawa pira ngono kira-kira ben kabeh ya do ngerti nek Ngesti Pandhawa tampil apike kaya ngono kae jane bayare pira to kek cekel rene kek Saya ngerti sama ini? Cekan antar aja tuh! Aku tekonnya kok gini, sampeyan ini joget jenggelit-jenggelit dan nganti mambu kayak ngonoku ini kira-kira bayaranmu sekali tampil, Piro? Sekali bayaran tampil ya 500! 500 sewu? 500! Saya ini diomong ke saya aku ini ngerti Pandhawa apa yang job-jobo? Yang job-jobo? Di rumah ke Nangesti Pandhawa. Nangesti Pandhawa. Ngeten Pak, niki jujur mawon, boleh dikatakan Ngesti Pandhawa itu setiap main bayarannya satu minggu sekali. Betul. Seminggune kaya piro? Seketaku. 50.000. 50.000. Alhamdulillah. Tetap kita syukuri. Yang terpenting kita bisa tampil. Nah, syukuri. Kuri. Nah. Hidup syukuri. Bisa ketahuan syukuri. Kese. Nggih. Dadi jenengan iki selama ini nek Ngesti Pandhawa tampil seminggu bayarannya 50.000. Berarti sesasi namung 200.000. Engko sik to. Aja ngomong sesasi namung 200.000. Alhamdulillah. Disun syukuri. Syukuri. Nah, syukuri. Nah. Nggih. Ya. Nggih, Pak. Ning nek dhewean iso 500 tekan 700. Itu, makanya saya pernah bilang, Pak, Ngesti Pandhawa itu showroom saya. Oke. Di situ saya boleh namanya kerja bakti demi Ngesti Pandhawa, oke. Tapi begitu kita keluar sampingan bisa 10 kali lipat bahkan 20 kali lipat. Pemirsa. Iya. Nah, ini. Dari cerita yang luar biasa ini, kula ora perlu dibantu, kula ngono mesti iki. Sudan, Pak. Ampun kula. Niki lho, Pak. Piye iki? Niki. Ternyata di balik jogetan dagelan baju yang luar biasa ini grantes. Saya tidak tahu apakah kalian yang nonton itu nangis atau tidak. Kita erdora nangis nek ndelok kelakuanmu kita. Lho ampun kula. Lha apa? Nama anu grup anggota Ngesti Pandhawa. Anggota Ngesti Pandhawa. Jadi di balik glamornya luar biasanya itu bayarannya 50.000 dalam satu minggu. Jadi kalau kita bicara dalam satu bulan, maka cuma 200. Syukuri. 200, Pak. 200. Syukuri. Nah, syukuri. Nah, inilah. Ini. Pak Dirut, kita coba buat dalam beberapa hari ini, mudah-mudahan panggung kahanan nanti bisa mendorong tetap berkarya. Oke, sampai iya, dulu ya. Siap. Iya. Nah, terus kemudian siapa yang menonton barangkali mengerti akan ada berapa sebenarnya yang bisa kita hitung dan kita bantu dari para seniman-seniman kita. Amin. Ya wayang, yang tadi pentas monolog. Country tadi, Pak. Ada yang country tadi, ada yang main. Ya, kemarin ada musikalisasi puisi. Waduh. Pelukis. Nah. Pelukis. Mudah-mudahan panggung yang pendek ini, yang waktunya juga pendek ini, bisa memberikan inspirasi. Dan mungkin nanti Pak Dirut,
kita mulai akan mendorong agar nanti panggung ini bisa menghadirkan para donatur. Amin. Agar kawan-kawan seniman ini tetap berkarya dan urip. Amin, amin. Urip bener. Ya. Kalau digaris bawahi urip. Nah, Mas Petro, ndere usul Mas Petro. No. Nah, bagaimana kalau nanti mulai besok teman-teman yang menonton ini berapa juta ini kami akan sediakan nanti dengan izin Pak Gub ada running text kemudian nomor rekeningnya Bang Jata kemudian dari situlah nanti kita hasilnya nanti kita berikan seniman atau Bang Boten Mas Gareng Pak Metro Boten Pak Boten, boten Kerso iki dinggo seniman selain kowe kula sing ngatur Man eh? Koordinator koordinator ya terus ngaten nanti kita izin prosesnya lewat dinsos siap agar ini bisa berproses siap Pak matur nuwun sadaripun atas nami seniman seniman saya tutupnya ya Pak nggih joget lho kae rung joget lho kae perang wis kok tape perang wis ngono wae wis kok